ngajak kaji banyu sasewon wong sapa weruh rapekan kota kepeci aneh rakoyo dulur wong sapa weruh rabakal pisan ngetan kali kulon yo kali arep nyabrang kena ote ngetan kati kulon yo kati tak timbang-timbang padha pote piro abote wong mekol jambe digowo mulih dinggo jamuan pokoknya kegendingan iki yo kene ben ora boseni etope gending apa iki gending jula-juli sing dikreasi kon ngapa ibune tak manut kandamu kon ngapa bapake kepiye carane cengkoke sing luwes nyuwara sing kandes ya iku carane wong legane ati ae sapa sejake kon rame-rame jebul jojoke tanpa bareng rasa kacane ana sing ngedang ngono ana sing ngedang kaya ngilangake ati susah karo bingung ya padha joget tawan bengi nganti esuk awake digoyang gawe nyenengke sing nyawang guna ngrasakake kepenake lagu jangir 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 lumangsung